Bismillahirrahmanirrahim. Al-babusani utawi bab kang kaping pindho. Napa niku wau? Nggih. Al-babusani utawi bab kang kaping pindho iku fi arkanil amri bil ma'rufi ing dalem nerangaken rukune amar ma'ruf wa syurutihi lan syarate amar ma'ruf. Iklam ruwa sapa sira annal arkana setuhune rukun fil hasbati utawa fil hisbati. Nah, saya biasa membaca hisbah. Fil hisbati ing dalem hisbah. Hisbah niku amar ma'ruf nahi mungkar krono Allah, ora krono bayaran. Maksudnya ngoten. Alatihiya kang utawi hisbah iku ibaratun tembung syamilatun kang mengkulil amri bil ma'rufi maring amar ma'ruf wa nahi anil mungkari lan nahi mungkar. Iku arbaatun ana papat. Al muhtasibu suwiji wong kang amar ma'ruf nahi mungkar, wong kang gawe krono Allah, wong kang muhtasib golek ganjaran. Wal muhtasabu alaihi lan muhtasab alaih, wong kang den amar ma'rufi, ngono, wong kang den nahi mungkari modele ngono. Wal muhtasabu fihi lan muhtasab fah. Tasab fah niku barang kang den amar ma'rufi, barang kang den nahi mungkari. Wa nafsul ikhtisabi lan kahanane ikhtisab. Jadi syarat wajibe niki enak menapa rukun nggih niki rukune hisbah. Hisbah niku adalah amar ma'ruf nahi mungkar, bahkan lebih luas lagi ngene lho gampangane. Hisbah berjuang krono Allah, ngene nggih hisbah. Hisbah niku rukune eneng papat, muhtasib, terus muhtasab alaih, terus muhtasab fah, terus ikhtisab. Ngaten. Fahadihi mongko utawi iki-iki arba'ah iku arba'atu arkanin papat pira-pira rukun walikul liwahidin lan iku tetep kedua saben-saben siji min hasangi arba'ah syurutun utawi pira-pira syarat. Ar-ruknul awalu utawi rukun kang awal iku al-muhtasibu, wong kang muhtasib, wong kang gawe krono Allah, wong kang amar ma'ruf nahi mungkar. Walahulan iku tetep kedua muhtasib syurutun utawi bera-bera syarat. Muhtasib iku ayakuna, wahua utawi syurut iku ayakuna yenta ono sopa muhtasib iku mukalafan, mukalaf, musliman, tur islam, qadiron, tur kuwasa. Fayakhruju mongka metu minhu sangking syarat. Namun iku mukalafan, musliman, qadiron iku sopa al majnunu, wong majnun wasobiyulan bocah cilik, wal kafirulan wong kafir, wal ajizulan wong kang apes. Wa yadkhulu lan mlebu fihi ing dalem napa niki wau surut niki wau sapa ahadur ra'aya ijen-ijene rakyat wa illam yakunu lan senajan ora ana sapa ahad iku ma'dzunina den izini. Wa yadkhulu lan mlebu fihi ing dalem nggih niki wau mukallaf musliman qadir niki wau sopo al-fasiqu wong fasik warraqiku lan budak wal mar'atu lan wong wadon. Fal nadzkur mongko becik nutur ingsun wajhas tiratimah ing wajahe den syaratnoe barang istaratna kang nyaratake sopo ingsun hu ing wajah. ngaten ya. Wa wajha itrohimalan wajahe buang barang atrohna kang buang sopo ingsun hu ing mah. Sekarang akan saya terangkan yang memang masuk syarat atau yang memang tidak masuk syarat sehingga saya buang. Lihat
amma syartul awalu anapun utawi syarat kang awal iku wahuwa utawi asyartul awalu iku at-taklifu taklif. Fala yakhfa mongko ora samar apa waju istirotihi wajah den syarat noe taklif. Fa inna ghairal mukallafi mongko setuhune wong kang ora mukallaf iku la yalzamuhu ora wajib hu ing ghairul mukallaf. Apa amrun perkor, apa amrun perintah. Nggih. Istirotihi mana? Apa amrun perkor? Wa ma utawi bareng zakarna hukang nutur sapa ingsun ing ma iku aratna ngarepake sapa ingsun bi kelawan ma syartul wujubi ing syarat wajib. Fa amma imkanul fi'li mongko anapun utawi mungkinnya mungkine nglakoni wa jawazuhu lan wenange fi'lu fala yastati mongko ora narik apa imkanul fi'li ilal akla angin ing anduweni akal hatta inna sobiyah hingga setuhune bocah cilik almurohiko kang marak-maraki lil bulu maring balek almumayizi kang tamyiz wa ilam yakun senajan durung ana sapa sobi iku mukalafan mukalaf falahu mengko iku tetep kedua sobi ingkaru mungkiri ingkaru mungkari utawi ngingkari bareng mungkar walahulan iku wenang kedua sobi ayuriko utawi yantong ngilekake atau numplek ngutahno ayuriko ingin tong ngutahno numplek sopo sobi alkhomro ing arak wayuk sirolan mecah sopo sobi almalahi ing alat lalahan faiza fa'ala zalika nalabihi sawaban faiza fa'ala mengkertekala agawi sopo uang zalika yang mengkono-mengkono yang tinutur faiza fa'ala nala mongko merkulih sapa wong bi kelawan dalik sawaban ing ganjaran. Sawaban ing ganjaran ngoten niku nggih.